Oke, kita pakai roll dulu. Monggo, Gus. Monggo, monggo. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku kan entot bareng Cak beci eko elungo saka uripku pari pasang ranggen lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Hatimu. atimu. Terima kasih. Sudah toh? urung Mas. Kok wis toh ngono iki? Wedi aku ya. Oke, bareng Naila Milsi. Elsa Bro Audio terima kasih. Botan. Bisa goyang? Bisa. Bisa ya. apa sifatmu wis beda kowe tinggalke aku penting apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Sesuk ning jero dodo pancen larang arep kepiye maneh kowe wong raduwi aja selak batinmu marang kahananmu Mas pupus rasa tresno Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Beci eko melungo saka uripku Mari pasang ranggen lintang ning angkasa kowe ijo gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku temannya ada yang bisa goyang nggak? Disuruh maju boleh temannya siapa? Ayo teman-teman boleh goyang ke depan semuanya. Ayo Mas. Yo. Sesek
Say